sono monggo Mbak Elisa. Heeh, mriki Mbak. Yuk. Hey. Selamat malam Mbak Elisa. Selamat malam Sringgalu Mas Sange Yulimbo. Lama tidak jumpa Mbak Elisa. Lama tidak jumpa, boleh nggak pegangan tangan lagi? Boleh dong, salaman lagi. Salaman lagi ya. Ya. Aku pengen, aduh ternyata gini rasanya memegang masa depan ya. Iya. Iya. Memegang masa depan. Karena aku pengen tahu rasanya mau nek ke susu gitu kan nggak kroso. Jadi kudu tak rasa meneh ngono. Nek mau caremu wong wedok ngono kan dira ojo nganti dianggep koyo sepatu. Lah, kowe gak pengen salaman karo aku? Mau ngopo? Ya nggak usah nek koyo kowe kan wis pajeng. Wis payu. Wis duwe bojo, wallpaper-e wis cetok bojomu. Kok saiki ning kene kowe njaluk salaman karo aku? Kan untuk memegang kenangan. Rumah Dewe penake dadi lajang yo ngene yo Mas Akbar. Nggih. Bebas dinggo sapa wae, ki free. Piye no bebas Bebas dinggo free. dinggo sapa wae. Wae. Monggo iki ngersake. Hei, Ora ngono konsep. Mas Digo sapa wae karyanya suaranya nek Mbak Elisa. Nek gur karya suara aku senajan duwe bojo yo bebas sapa wae entuk. Nek gur karya suara ayo. Maksudnya arepe ono getaran karo sapa gitu tuh kan bebas, nggak ada ikatan, nggak mikir mburi ngono. Oh, sekarang kamu pakai yang bergetar. Maksudnya tuh apa ya, listrik cinta itu loh. Oh, setrum. Oh, itu. bebas. Getaran hati. Mbak Elisa ini ku masih jomblo. Berarti nek kula nggih jomblo masih single beda single salaman ora masalah. Bebas. Nek sampeyan salaman karo Mbak Elisa, salamanmu mbok gawe-gawe tekan omah kowe iku dibedel ndasmu arep bugareng. Gitu loh. Oh, ngono nek jomblo Iya. pedok jomblo. Bebas. Salaman Bebas. Oh, ngono modele ya. Iya. Kok modele ngono piye? Kok Ya, ngono? apa-apa, ya. Masa kakean menghujat walaupun single podo single walaupun Mas Akbar ki oke ya kan sing nyenengi oke. Nyenengi. Ya tau walaupun aku yo pancene ora seumuran ya kan Mas Akbar. Tapi nggak apa-apa kan kalau misalnya aku mengharapkan seumur hidup sama kamu. Ora to. Umume iki wong wedok sing dirayu wong lanang. Lah kok iki sing wedok ngegel Lah. ngene. Mbak Zaina Mbak Zahra aja ngefan banget karo Mas Akbar yo bebas jenenge wong jomblo single and free bebas arep ngefan arep seneng sakareku. Ngene lho Mas Gareng, tak umpamakan yo. Mbak Zahra kan posisi sekarang di Taiwan. Saka rasa cintane wae ngetokne duit sing ora sithik kanggo gelar wayang saking cintane. Mergo getarane nyambung. Indonesia Taiwan. Lah aku jomblo, Mbak Elisa isih single. Ya to jomblo yo an. Saiki ketemu, mosok enek getaran cinta ngono mosok yo salah. Tuh. Sing adoh wae getaran cintane merasakan lho. Oh, saiki sing petuk mosok ora entuk. Oh ngono lho. Inilah cinta itu kadang memang piye ya ana tetepungan cinta itu buta. Kowe ngerti karepe cinta itu buta? Maksudnya piye? Nek terus ketemu getaran cintamu, butakan matamu untuk wanita yang lain. Ora enek wong sing luwih ayu, ora enek sing luwih bagus, kejaba mung siji tujuan cinta. Lah kowe petuk sapa-sapa getar, petuk sapa-sapa getar. Gimana tak cinta itu? Jomblo single kan bebas. Bebas and free sih. Petuk Mbak Elisa getar, aku petuk mau wedok liyane getar, petuk C getar, D getar. Kan yo milih to, sok sing paling getarane paling penak ndi. Getarane paling penak yo kuwi sing dirabi. Oh iya. Getaranmu penak mana? Loh ya ra ngerti sih tergantung. Kaya wong golek apa sumur itu
itu kan. Golek sumur. Iya. Padake nggo tintir nggo golek sumur nek sing kono bergetare banyak sumber jero ngono. Kan Bocah kok dewe-dewe sembrono. pasangan itu kan dewe-dewe. Iya, Lah kabaripun bagaimana Mbak Elisa? Dengestunipun sae sanget luar biasa seneng yo jenenge wong arang-arang peye yo tetep semangat to iki kan Oktober rada sepi yo iki nek ra dikukup sama piyayi Taiwan yo rada ya sepi tenan Sepi tenan, rendeng. Oktober November jal kowe payu piro Wong bocah Aku rawani, aku jadwal nek sasi ngene iki wis rawani. kandhane kok bocah-bocah iki yo astagfirullahaladzim kurang bersyukur. Wong kaya aku lho, Mbak. Napa? Wong iki kudu piye carane budidaya. Misal seniman, aja mung gumantung dadi seniman. Nek wong kuno mbiyen ngandhake seniman kuwi bebasane kaya ngenteni ndoke blorok, urung karuan ngendhok, nek ngendhok urung karuan netes. kok seniman kok ngendok iki ngendok yo manuk ndendok emang seniman ndendok Apa kowe tau ngerti manuk ngendhok? Wis tau burung? yo manuk ki ngendok ning di papan manuk ngendok. Wis tau ngerti belum? Ngerti ngendok. Wis tau ngerti? Telur. Wis tau ngerti? Ngerti. Mosok rupane piye? Ndoke manuk iki rupane piye to? Ndoke manuk rupane piye? Sing itu kan kayak puyuh telur puyuh itu kan ngendok manuk Rupane piye? Warnanya apa? Warnanya? putih ada coklat-coklatnya itu. Oh, nggonku nek putih blas isahan. Ya aku yang putih rada bulak. Masnya puyeng telur niku lho. Nah iya. Salam-salam dulu dong Mbak Elisa. Iya, salam terutama untuk yang di Taiwan. Iya. Luar biasa. Aduh kono, aduh kene. Piyayinya aja maksudnya nggak bisa diperlihatkan ke Betul. khalayak itu. Tapi sodakohnya luar biasa. Matur sembah nuwun. Mugi-mugi dados rezekinipun panjenengan Mbak Zara. Amin. Boten luka tambah kebak. Amin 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 ya Eh, rabbal apapun alamin. dek sing dados pangajeng-ajeng panjenengan sageta kasembadan. Amin. Piantonipun pasti juga masih muda ya. Masih muda. Masih muda dan berbudaya. Ini the real culture yang ini. Ngerti ora kowe? The real culture. Iya. Ngerti ora? Anu kuwi to. Oh, Dong ora. the real culture ya The real bareng. culture. Genah ora the real culture. Ah, oh iki lho drill kacer iki lho. Minggu di saline. Oh, iki panas ya ya nyanya Mas. Kok panas toh? Apa? The real culture. Drill kacer. Tekok nek ora ngerti. Loh, lek kalau anak-anak kebanyakan kan nongkrong-nongkrong bareng ngopi mana iki culture tenan ki yo ngene iki nanggap wayang, cah enop nanggap wayang. Sing dalang yo enom, penabung enom, sinden enom, dagelan enom, kurang apa luar biasa. Yang muda, yang berbudaya tepuk tangan. Masya Allah. Menyongsong hari wayang dunia. Ini gue menyongsong hari wayang nasional atau hari wayang dunia. Bulan November, bulannya wayang. Terus kula Mbak Elisa, Mas Garing itu nggih rumangsane urip nunut wayang. Betul betul betul. Diuripi kalih wayang. Mula nek Mas Garing malah dadi garenge, malah dadi wayange. Loh aku ngetokke lek jiwaku ya wayangku iki, wayang ya jiwaku iki. Mula aku ora iso selak nek uripku pancen ngayom ning wayang. Mula lakonku apa ya ora kok nyembah wayang ki ora menghormati adiluhuring wayang ki ya tak tenani. Amin. Iki ana dawuh pamundutan Mbak Elisa. Ada pamundutan dari Pak Waris Sugiono tadi. Apa itu? Podang Kuning dari Surabaya. Pak Waris ya. Ya sudah WA saya. Sudah WA juga. Ya Mas Dalang Sherlock. Ya. Dalang kan Sherlock ya aku gitu. Ada juga pamundutan Caping Gunung juga ada. Caping Gunung juga ada. Ya ini mau nyanyi dulu apa gimana derek Mas Dalang? Dalang dulu aja. Oke, lanjut. Aku langsung dalang. Iya, dong. Habis jimbung go menggo lah, rodo menggo setete lah. Apa kuwi? Rodo menggo. Oh, Rodo Minggu ya. Nimbang dulu ya. Nembang dulu, nimbang Oke, desek. ayo arep podang kuning dulu apa capek gunung dulu? Caping Gunung nanti sambil digilir ya, sambil Oke, sinden-sinden siap. ya. Kan ini kan acaranya Astabrata. Astabrata. Istilahnya untuk fansnya yang sangat-sangat loyal terhadap Astabrata. Jadi kita juga harus menampilkan sinden-sinden Astabrata. Boleh, Ya. boleh. Tak buko dulu ya. Kamu yang jenggleng, awas jengleng. ya mantet. Oke, siap. Aku nek jengleng iki seneng aku. Hah? Apa? Nek ndelok getaran iki seneng. Murah. Ya seneng dialog dulu. Kalau mantep-mantep munggon awal-awal tok podo wae. Ayo, Rizal, jengglenge.
Saben bengi nyawa piye pendapat gimana pesan dan kesannya gelengannya biasa aja. Oh ya memang pertama itu harus biasa dulu. Biasa, belum terasa. Belum terasa ya. getarannya belum terasa Belum. Percobaan. Belum terasa. Harus apa ya? Harus lebih mengenal lebih dekat. Oke. Ya. Oh, iya. Tolong diusahakan Mas Gareng. Oke, siap. Gimo padahal tak beli jamu lho Gimo. alah jamu apa Jamu khusus apa wih sido mancal. wah enak sudah pantas ayo kita kedua gejelangannya kayak apa Yen memajang abang karo ya piye Rasanya lain. lain nak kanggo kowe nek kanggo Mbak Elizabeth tetap biasa Bagaimana? mungkin meretek gitu. Kemeretek. kamu tetap Kemeret. balik turun tante ya misalkan turun tante semangat sing buat Bejane kena balung mau kena apa tuh? Terus rata. Wah, kluk-kluk kamu tuh. Heeh. Ndokku glundung. Ndok. Sik, Desa. Anu Mbak Elisa. Iya. Tak golekne selera liya mungkin selerane liya. Coba. Mbak pesek, ayo ngadeg. Coba. Ngadeg pesek, ayo. Ngadeg. Pancen bedo. Aduh nih. Oh iya. Mbok menawa gila. Selerane sing Oh lah, iya. Disesuaikan kok ya. Nyapa kok nyapa kok remehne lho. Orang remehke. Ngapa? Kalau sing desa tak tuku kae gini-gini. Hei. Kakulan apa piye? Maksudnya si desa sajak ya lho. Oh iya. Nek Pilih tante. 100 Bang Mas. Wah, seau. pasyak lah. Kok iso muni ya? Balik Sa. Dulu tanda. Pesek. Apa ya bedane apa ya kok pesek iso wis jenenge pilih kasih lho ngono kuwi. Hah? Ora kok pilih kasih. Heeh. Kita kan ketemu getaran. Wis ketemu getaran. Mbak Elisa ini kan keburu piye? Kamu ada banyak sih? Wah, ngenyek, Mbak. Orang ngenyek. Orang apa? Nggak apa-apa. Kamu Nah. sama dia nggak apa-apa. Ya, Nggak mau. apa-apa. Kamu sama dia nggak apa-apa. Aku Tapi bilang jangan ini. lupa setorannya. Yang penting orang wedo itu dikayani. Kamu sama dia nggak apa-apa. Ya, hari-hari sama dia nggak apa-apa. Yang nyuci baju, yang ngurusin apa rumah nggak apa-apa. Tapi jangan lupa kalau sama aku nanti. Kue pembantu. Jadi aku Rumangsaku. Gak apa-apa, terima no gak apa-apa. Mau mas? Gaji pembantu ki penak. Kok penak? Kowe kok iso munggah simpatku. Apa? Gendronan Lah karepmu piye, Sak? Wampung. Maksudnya, Jasa pesek. Mau pesek urung nembang kok iso muni to. Mbak Elisa sing wis nembang ora muni lho. Oh, ngono. Getaran kurang iki. Weh, ya, mangkati. Ya. Ayo.
batinku nek kono terus nak yo ibaratnya omongan jangan oblok-oblok to. Jajal golek sing soto ya muni to Mas. Pengennya sih. Oblok berarti ketan aku Mas. Mau nyenget-nyetan. Aku bawa kira barang-barang anak ngono Mas. Mungkin iki barang api, barang apa kayak ngono. Iso bener nek oblok-oblok diinget. Lah kok baru dikene terus kecut kok. Wetan ya. Ayo balik ning soto lho, balik ning soto. Soto Klaten iki. Asik. Iki sombong usahakno apa ora? Bismillah Mas. Aku berharap lho iki. Rokokmu. Cara nafkah iki kudu batin rohani, batin karo apa? Batin rohani apa to ya? Mas nafkahku sak batin kono. Ya piye to, diusahakan. Padahal seragamnya iki padha karo Mbak Elisa. Seragamnya wis kopel kok malah munine karo Sri. Ya padahal kita kan wis sambirit. Sarimbe. Ya. Sarimbe tok samire. Iya, sing penak ku rokokku pek ya. Mas aku. Ayo. Kowe diem ya, aja ganggu ya. Kowe ini sik, geser ini. Geser sik ku. Aku kepengin ini sik. Wes jangan terus sini. Kowe kan meneng nek bar kono kowe gendi ya. Gak apa-apa. Mu ngenteni kono sak turune. Wes turun ya. Engko nek lawang kancing jendela aja ya. Lah apa? Lah ngopo kok? Genesis. Oh ya. Ya. Bacita. Ya. Ya. Sri. Ya. Kandhane empuk kok Mas. Nek empuk ki muni, nek atas gur kemelotak. Nek empuk kudune malah gak muni. Ya nek empuk ki ya muni pleng ngono. Nek atas ki gur kemelotak Mas, kaya balon. Gek salah posisi. Coba kowe kono, ya ganti kene. Oh no. Kita salah posisi to. Di aku gun kono. Tukar tempat. Bismillahirrahmanirrahim. Mosok panggungnya pengaruh. Lidah. Iya nak. Lidah. Iya. Oh. Tuman. Kok tuman to Mas? Mumpung. Oh. Kowe enak Sri. Bue. Kok jajak. Kok tuman to? Sinden sing harus mbok ciyak nemen-nemen lho, mbok padane sinden nemen ngono piye? Halah aku yang didusi lho apik kok. Ngawur masamu kan didusi disisiri klambene sing apik puatut kowe enak jan. Nesu, pokok kowe. Ayo nesu, ngatone jempol. Ayo, sungkem. Yun pangapunten. Boten ngoten wis. Iya Pak. Aduh. Pun boten sah nesu. Mungkin bayarane jenengan PN ya. Ya bener. Bener to Mas? Oh, nek ra tak kono duwe nopo kok Mas? Mas aku kok jam sembrono. Ayo paling sapa mau. Komposisi. Napa? Komposisi yo iki. Tak akoni jiwamu. Terganggu. Marai gak pas ngene iki Mas. Ora kok Kudune pas dadi blero lho ngene iki. Ngene iki isen-isen sinden lho Mas. ora usah ngono kok, jangan. Ngono ki yo isi ta aku. Jangan merendah. Mas kira aku blero ngono kuwi kok. Ora blero Yo kan. ora jane. Wis salah. Iki lho sing blero Kok iki. rela perkonsasisan kok. Hei. Wis Gak oleh Mas aku dia cilik kok. Kuwi cemburu lho. So, Enggak, wis kan kok
Kamu guyon. Ora wis ora sing penting aku duwe amben iki ya. Sing kono krengket-krengket kok. Aku ngopeni di sini iki seperindet aku seneng aku. Ini lho mesti ana di desa omah. Ya. Yo kudu akur terus ya pembantu diajeni lho gak apa-apa. Tadi jatahku di apa? Jatahku di apa? Pokoknya Senin teko Rebo rene. Kemis Jumat itu pijet aku. Kok dino? Lah kok pijet terus? Lah kono jatahe di apa? Kapan? Lah yo mijeti Mas. Dia tok mau balik Senin Selasa Rebo ning kene. Kowe bagian pijet ya sih. Lah, syukur nama piye? Senin Selasa Rebo kono. Ya. Nah, Kamis Jumat Sabtu kene. Pijet. Tukang mijeti. Jadi sing mbok genjreng mau buke mau. Minggu. Gue bagian minggu berarti. Ya minggu. Heeh. Ya piye minggune piye mbok karo bupar piye minggune? Kerok. Oh, aku pijet, gue kerok. Ono bae bubuk. Masa aku kok yo. Parian boten. Langsung. Parikan ora? Mas Parian domake anu, Mbak Zainah Zahra. Ah, yo parikan Mbak Elisa sih. Turut. Zainah Zahra, Mbak Zainah Zahra Abdullah. Sepiro to iki? Nana. Ning kolah. Gugur. Ya bebas to ning kolah ki aku arep ngomong kok, ha? Iya, dan dia aku udah bisa gulin no. Mbak Zainah Zahra Abdullah. Kukur. Ora ngono. Bagi-bagi berkah mergo bersyukur. Amin. Ayo ki gesek bojomu stoke. Apa itu? Parikan. Mangan jadah. Iya. Sering karo-karo kumayu lho. Ben penonton mangan jadah. Yo. Kok ayu. Oh yo pesek lho guran. Ada aja kok mangan jadah. Ayo karo geran tubuh, mangan jadah. Kudu manut tangtok ah. Wis to, ayo mangan jadah. Ayo. Wis to, ayo. Mangan jadah. Iya. Mangan jadah. Lu mau sebut taleni burung lu. Mau nak meletre lu. Mangan jadah. Mangan jadah. Ngombene kopi. Mbak Zainah mugi kathah rezeki. Amin. Sopo nek sak mbok tes? Sinden dia mbok menawa. Aku alekan ae. Kerja parian ibu. Wah, kok iso iki? Tak warai. Ya kena bu. Iki wong senior. Panen Bapak. Aduh sembrono. Dia pun piambak go parian go. Malah senior. Cuma jadah lho bu. Ora. Ini mau bro. Itu dai. Delok gajah. Tidak gajah. Kamu sok ini gajah ini. Sinambi mangan sate. Oh tidak gajah sinambi mangan sate. Saya harus mangan sate. Ora. Sing delok. Iya. Mbak Jubaida. Mbak Zainah. Kabeh kenangan iki jenengan go. Wayangku wis aku kenang-kenanganmu. Durpres. Ora apa-apa, senior salah nisah. Mbak Zainah. Yo. Mbak Zainah. Mugi kathah rezekine. Amin. Monggo dungane Kyai Sepuh ki mandi. Muga-muga diamini Kyai semene Mbak Zainah mandi akeh rezekine. Heeh. Oh nggih Bu, matur nuwun pisan mawon nggih. Iya. Nggih pisan mawon ngatur siang ya. Sapa nek arep tes ora wis cukup. Satu lagi sebarang bebas. Wih, Iki. Tangan iki apik iki. yo. Sapa sing lali aku. Yo Pika. Yo. Lagi, yo. Anggo diem sik. Ayo. Biaya nek diem yo pantes ya. Pantes. Nek diem iki. Sing apik to? Kuwi mendesak. Hei. Oh, diem kok. Dak ayo, nduk. Ning sawah Ning sawah. nggawa siwur. Heh? Siwur. Siwur ya, Siwur. Siwur nggo nyiram ebor. Oh, sijo. Itu. Siwur. Terus? Mbak Zainah. Mugi panjang umur. Amin. Biasanya dungane wong ngawi iki mandi. Mandi. Amin. Amin dhewe ya. Ya lanjut.
Lanjut. Panas udan panas aling-aling sampai walah Terus Nadia wadon sarta tak selani nggih Mbak Elisa Mas Gareng. Mereka wonten pengumuman motor Supra X 125R dengan plat nomor AG 4853 VBR AG 4853 VBR helm merah 2 jarak datang di parkiran Gapura ya semoga mbuh nutupi mbuh apa iki ya Supra X dengan plat nomor AG 4853 VBR ya pun matur nuwun ya lanjut syukur bisa
Rabbil Baca alamin. dulu. Niki mau permintaan saking sinten Mbak Elisa sing capek gunung niki mau. Nggak tahu, yang ditulisan di situ kan. Oh, TV tadi loh. Capek gunung. Saking sinden, guys. Sampun ngatur nggih niki mau. Saking Sutresno Budaya yang mikir saking berbak mriki. Ya, sampun katur. Masih banyak permintaan-permintaan yang belum diaturkan. Iki selingi monggo iki Mbak Elisa dulu ya. Apa sinden dulu? Oke, anu ada yang dari Madiun. Mbak Neha. Ayo. Ini bidangan lawas sih. Iya. Tenang toh. Alah, Seperti toh. Ayo. Selamat malam Wilujeng Dalu Mbak Neha Ayu Silvani. Selamat malam, Mas. Iya, Mas Gereng. Gue gak pengen salaman. Selamat malam, Om Gereng. Ora apa-apa sih satu kok iPhone lho. Diceluk mau langsung kendho iki ngopo? Ora apa-apa semangat. Sugar Daddy nih namanya, Sugar Daddyku. Weh. Sugar Daddy. Sugar jadi yo. Sebenarnya Om suke ngawai. Oh, iPad. Yo gampang kok kos-kosan aku sing ngurusi, Duk. Weh. Dibayar. Iya Lah wong wis lulus kok. Nah, Lagi iya, mikir iki kos-kosan wis lho. lulus kok. Lho, wis lulus. Wis kok. Ora ngomong dhek wingi-wingi yo, Nek mau dibayar. Yo ora wong aku dhewe butuh duit. Mbak Mbak Neha. Nggih, Mas. Ini sampun lulus nggih. Alhamdulillah. Bulan Nggih mawon. Oktober tanggal berapa ini? 15 Oktober. Nggih, ngapunten mboten saged mriko kaping mboten acara nika. Mboten napa-napa. Acara napa ta niku? Kula teng Nganjuk mboten acara piyambak. Enten napa niku? Nggih keluarga. Oh, Lamaran. Ora. Mesti kono kamar kerja ku lho. Iya. Iya ora kok seumur, ora kok sombong Mas Akbar. Pancen kru dari Astabrata menika yo hampir keseluruhan sarjana. Lho iya. Malah keporo enek sing magister, Mbak Neha sarjana. Sing gunang sarjana. S2 fisika. Wah, magister. Malah orang nyerempet kesenian belas. Nek bahasa daerah lumrah. Pedalangan lumrah, karawitan lumrah wis duniane. Iya. Sing bunang S2 UNS fisika. Oh, berarti dia meneliti tentang bunyi Molekul. molekul gamelan. Iya. Luar biasa. Ini es tuh luar biasa. Ambok tes ora apa-apa. Tes. Iki ora guyon. Lho nyepelek karo Astabrata kok. Mosok ora guyon? Dipegangi mik. Iya. Nun sing Mas. Caos ki sing gunang Mas. Mangsaku kok S2 fisika iki lho. Kuwi dadi piro Asmane sih namanya. Mas Hirman. Mas Herman. Bedhek ana. Lagu mikrofon to kok gonding kok. Dasar bedhek ana fisika. Es tuh lulusan fisika Mas. Iya. Dasar bedhek ana roh fisika ora sampean. Fisika saiki umpama rumus fisika tentang gaya. Yo, Gaya apa? gaya gravitasi bumi. Gaya Gravitasi bumi. Yo, rumus apa? Gravitasi bumi kuwi disimbolke F. Ketetapan gravitasi dikalikan 2 kali massa per jarak antar dua benda. pucet genah ora Mbak? Saiki fisika tenang saiki. Gravitasi bumi ora kowe. Oh iya saiki rumus tekanan. Iya kowe nyoto fisika kowe. Ngaku bringosem jembar jenggotmu mbok ingu. Oh muni tekanan. Tekanan itu rumusnya gaya berbanding terbalik dengan luas penampang. Oh gaya berbanding balik dengan ruas penampang. Piye? Oh alah berarti nek kowe kakean tekanan kowe berarti kakean gaya. Ya ora kuwi rumus fisika kok iso terus. Saiki rumus kecepatan.
Kok cek meh? Ngakeh lho cah fisika tenan ora. Yo kecepatan yo kleru di streaming didenda wong sak fisika kowe. Kecepatan dia oke mas. Iya, iki lho. Itu GLB apa GLBB? Nah, wong GLB kuwi gaya Lurus beraturan. lurus beraturan, nek GLBB gaya lurus tidak beraturan. Beban beraturan. Oh, bener. Iya lah. Aku yen iso fisika rek. Sing GLB. Kecepatan. Iya, sing tangga kelambatan sapa to iku? Jarak tiap satuan waktu. Oh, jarak tiap satuan waktu. Saiki nek GLBB. Lho oke. Apa? Kanggo sing dengan kecepatan awal atau dengan kecepatan pada waktu tertentu. mumet kowe, mumet. Saiki ganti GL Pro. Hei! Fisika kok GL Pro berang itu? Kayak nek GL Pro. GL Pro nabrak kowe. GL Pro sabda kowe. Piye bilang? Mbak Deha piye rumusnya tekanan piye iso baleni omongannya Mas Jerman ora kan mau. Tekanan adalah Mau mas. Gak sik anu garang sing tak lakoni. Ayo. tekanan. Heeh, mong piye? Tekanan itu gaya Heeh. per anu Iya. Gaya apa? gaya karo anu modis Nggak iso gaya karo modis. Nek kakean tekanan berarti kakean. gaya. Kowe kakean tekanan ora? Ha nih ha. Boten to, masa bagian iki gak ketok tekanan ngono. Mosok dhewe tak tekan gak kerso blas kowe. Lah sampe lagi tekan nganjuk kono kae. Iya lho. Tekanan lagi tekan nganjuk nih. Yo cah seni yo ngono kuwi. Cah seni ya, ora Nah, kowe ngerti ora rumus seni ngerti lah. Apa enak rumus Enak, ini? Yo enek to wangsalan. Oh, iya. Terus bangsane kae. Betul. Tanya jawab gending. Mosok yo gak paham tak wae kok ora wae. Ya, Mbak Neha, Nggih. ngaturaken tetembangan nggih. Lama Mas. tidak mendengar suara panjenengan. Nggih. Iya. Sudah lama sekali. Sudah lama ya. Nah, iki pikantuk bocoran, Mas. Apa kuwi? Tibake Mas Hirman niku piyaine kembar ning lanang wedok alias dampit. Lho. Soalnya sapa? Heeh, iki aku diomongi. Sapa? Bake sing lanang Hirman sing wedok Hernia. Kuasaku. Yo, anu niki wonten pamundutan podang kuning menapa ninggal katresnan. Monggo, bebas merdeka. Napa Pak? Oh, podang kuning kok. Ini. Permintaan terbanyak omong. Podang kuning. Oke. Ya, podang kuning ya. Langsung nganggo anu wae, dicara sragiran ben ora kendu. Cocok. Yo, Mbak Dea, podang kuning. Buka saka kendang Jaipong Mas Arya. Yo, langsung digawe cara sragiran. Kate, yo.
Terima kasih Mbak Neha. Luar biasa, salut karo suarane Mbak Neha. Ini yo salut karo sing ngendang. Kok iso salah karo sing ngendang lho? Mbak pawakane koyo ndang tipung lho yo iso. Yo pergeseran jamak luar biasa. Niku pun putra lho Mas. Kumpul putra. Lanang kok wedok sidane Mas? Ya cowok. Oh, berarti munggah kok tengen gawe ketara ya. Lah lah. Ya tak warai kae ben takok aku. Satu kali lagi. Iya, satu kali ya kene. Oh, Mbak Elisa diaturi minggah malih. Nah. Sapa ki Mbak Sinta, Mbak Bat dan Mbak Yomika. Jumeneng yo. Siap. Sepati kon sing gumyak. Ayo coba kaya ngopo. Ya yo. Wes. Sudah berdiri bertiga Mas Gareng. Luar biasa, Ayo. telu-telune ayu kabeh, tur pinter kabeh. Heeh. Sinden astabrata wis ora nek sing nguci wani babar pisan. Ayo kabeh ya Mas. Ayu kabeh Ning ayune wong wedok ki nak relatif to Mas. relatif. Heeh, menurut sampean masih padha-padha ayune ning karakter iki mesti beda-beda. Beda-beda. Nah, nek Mbak Batrisa piye, Mbak Sinta piye, Mbak Yovika kepiye? Meski dewi-dewi. Iya no. Jadi saling isik no. Aku ani. Lah iya no. Jadi luceng dalu ya nak, Mbak Yovika Masya. Aduh, tangannya halus. Ojo suwe-suwe tondo. Apa lo? Aku ini iki lho khilaf aku. Aku bar wudu ini tidak batal to aku. Mau arep gareng dadak wudu ya. Umat muslim sebaik-baiknya manusia adalah yang bisa menjaga wudunya. Mula aku mau ning kene tak niati wudu ben ora kepok singgol karo wong wedok bojoku ben ora cemburu. Oh. Lah Mbak Yovika ngatone tangan nggo cekel. Iya. Lah wonge ayu kok. Berarti Oh, perkaranya. dia nggak bisa menjaga iman. Oh, nek iman kuat imin rewel ini. Yo imin. Iya iki gendok ayu sapa asmane no? Sinta. Alah Sinta. Nggih. Alhamdulillah ajine ora jamak. Kowe kok sing ngintik aku iki. Kok iso lo? Ah, aku dolan karo ibumu mbok intik no. Neng di. Nggih, Bu. Yo. Yo. Buke ae. Niki nggih kuliah. Semester pira Dek sih? Semester 7. Oh, jurusan Pendidikan Bahasa dan Sastra Jawa. Pendidikan Bahasa dan Sastra Jawa. Ayo bedhe ana bahasa daerah nih. Berarti pinter basa Jawa. Iya. Basa Jawane tangan, Asto. sikil, Sikil suku. kepala, Mustika. Mustaka kok mustika? mesti kok ki emas kok. Ya, Mustaka nek bantal. ora enek no. Ora ono bantal yo ning dinding kok yo Aku selama ini dadi dalang bantal yo bantal. Ora enek bantal kaya basa Jawane iki. Lah apa nek bantal ki apa? Enek Apa kuwi? ganjel bubuk. Masa yo kromo ganjel Mas. Lah piye carane wong jenenge mosok bahasa Jawa bantal ya? Bantal kan yo gak patut. Ayo iso lah Kandhane golek ukara kok Mas. Jadi lu sing galu no, Masya Allah bocah kok ayu menik-menik. Alah. Kamu bar makem apa kok jebres saya ngene. Udu bae andeng-andeng.
Nek ya luwung badian. Dari wis mudu, njogo atine bojone. Nah, yo biasane iku mas gelak kok. Oh iya. Asma sinten no? Kalau Patricia. Itu dari baterai ABC kayak ya. Iki alkalin nih kalau. Oh, alkalin. Iya. Ini alkohol ya. Iya. Jurusannya apa kayak gitu? Jurusan apa, no? Kalau manajemen. Oh, pinter hitung. Nggih. Oke, tak bedai. 5 ping 5. 25. 10 ping 10. 100. 100 bagi 10. Ayo. Selawe bagi 5. 5. Oh, pinter manajemen jenengan. Wah, jangan diangkrik. Sudah papat bagi 1442. Sekitar papat. Alah kita. Lah aku juga manajemen kok. Ora manajemen kok sik kok piye kene iki ora manajemen kabeh nggih Pak nggih. Ya ora. Selawe bagi 5 piro Pak Bu? 100 bagi 10 piro Pak Bu? 10. Ora manajemen ya iso sudah papat bagi 1134. Saya Ketok kualitas pendidikannya ketok. Lalu udah selama kak bagi 5 lalu sudah apa terus 1000 sama Lah kok ono aku ki lho. Jajal ya. Ayo 5 ping 5. selawe. Weh, saiki sudah papat kali 1432. Akeh banget. Silit. Percaya kamu. Mangsaku wae. Ya pisanane golek undaan kok. Iya. Tendangan. Nembang apa yuk bertiga sing kompak sing gayeng. Oke. Ada pamundutan Ki Sumilir, Sumantara WA. Karya Ki Gedung Sumantara nggih. Betul. Iya, maka ayo kita Sumilir dadekke bersama Mbak Yopika, ya, Mbak Sinta Ganjil Bubuk. Iya. Banyak mana itu ya. Mbak Patricia. Ayo, coba kayak apa? Dadekke kita Sumilir toh, ya. Hey. Luar biasa. Ya Mbak Elisa ya. Jangan luar biasa. Gesoan malih masane. Soal malih. Yo nganggo ambekan lho. Sing dianti-anti niki. Ayo no. Bintang tamu ada. Permintaan Mbak Zahra ki panjenengan kok. Ono apa nggih? Nggih, ora kena dinyangkutu Mbak Elisa. Sak longgare Mbak Elisa. Anu matur sembah nuwun lho Mbak Sarah. Nggih. Niki pripun kersane? Manut iki enake satu kali nembang lagi apa panjenengan saiki dalani saiki monggo. Ayo. Waktunya gimana? Panjenengan dalangnya. Manut. Masih jam setunggal loh. Ayo, berarti satu kali lagi nembang aja. Ya. Nah, engko ben gunahan penonton, engko Mbak Elisa dalange goro-goro. Cocok subuh aku. Setuju ya? Setuju. Anu Mbak Elisa, sing duet karo Mas Dereng. Ya duet apa? Ayo, apa Mas Dereng kudu dikale. Upama jumboke karo Mbak Zahra. Apa kuwi? TKW. Jeling. Iya lagu TKW kan ono to. Heeh. Iya lah. Lah Mbak Elisa wanita. Iki kok diduetke ngono. Ya tak golek nyebrang ya. Ora apa-apa, mboten apa-apa. Oh, Sugoto kagem Mbak Zahra sing ono ning luar negeri yo. TKW, tenaga kerja wanita. Pejuang devisa. Pejuang devisa. Iki dikira duit ya nak ya gentenan sama aku ya. Oh, ngaten. Iya. Luar biasa. Siap. Siap-siap Mbak. Oke. Bajan. Ini lagu lama sih Mas Gareng ya? Lawas. Oh, terus nggih Mbak Elisa Mas Jago, Mas. Nduk piye lakone dawa Banjaran Sengkuni. Heeh. Dirampungke ya kaya ngapa babare lakon mengko perkara lelagon liyane kang sarta pamundutan liyane kena disambung goro-goro. Ngono ya Mak. Sawise sesaji kang sinuwun sorak sempiang bareng temandang. Ya tak dereke mak ya. Kuku sing tupo kumon mangantar selaning krono sumerpak rom kandanyo gandanya sas mito jati sas mito
si pencet